rukun karo kancane pambukaning kandha kunjuk ngarsaning Gusti Kang Maha Suci mangkono ta mugi Gusti Kang Maha Agung maring ana berkah kang kalangkung kagem putra wayah ingsun genipun gelar kabudayan kang adiluhung Purwamadya ing pagelaran Manggiya Rahayu Rareja kalisa ing sambi kala biar padang wetan abang sumirat pratandha rembulan andadari amadangi jagat gumelar pinarung swaraning prajangga sinden sesendonan genira merwani jroning pagelaran ing kono tawus ketinggal sang Yai Bujangga mingga sasana pagelaran lenggah dampar kencana bong dupa ana tekaji Pancandriya yen Cinandra kadya tugu Sinukarta kuku sing dupa pumelun angambar kandhanya arum angebaki jroning pagelaran suguh kaweruh sawiji marang Gusti Kang Maha Suci suguh kaweruh kapindho marang panguwasaning kiblat papat bumi geni banyu angin ing kono ta sang Hyai Bujangga samiya ngenengke cipta rasa sejati kang nunggal jiwa nunggal raga ana papat cacahe amarah amanah supiyalan mutmainah bebasan jalma manusa tipake padha lonjong ning atine ra bisa gumolong sun tak suwun tunggal guru aja ganggu tunggal kanca aja nggodha wong sepuh tunggal kaweruh kala sirna sumingkir marang asalmu dhewe ana kala sangka wetan asalmu sangka lemah tinulak omang etan dadi lemah ana kala sangka kidul asalmu sangka geni tinulak omang idul kumpul marang panguwasamu geni ana kala sangka kulon asalmu sangka banyu tinulak omang ulon kumpul marang panguwasaning banyu ana kala sangka lor asalmu sangka angin tinulak bali ngalor dadi angin kumpul marang panguwasamu angin Jim setan peri-perayangan ing lulu banaspati gendruwo tek-tekan sing durga singgah sira suminggaw denado sira kumpul ana ing kentheng rejeng sing ora kena diambah jalma manusa biar buyar sekeng kala abang padha nyimpang kala putih padha nisih kala ireng padha meneng rahayu jati sari budaya Manggiya Rahayu Raharja kalisa samwi kala biar padang kerawangan Gojlak maniblis laknat ya. Wah, ayo lo kel prayena jati sari budaya man. Wah, war. Mencorong netra nyong gegilan lan uga gegirisi. Wah. Wah. Oh, Padang jinglang sirna sadaya bebendu ingkang kanggo gawe ana sajroning alun-alun jati sari budaya man. Wah! Wus! Yo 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 yo. Hadirin sekalian, mari kita simak penampilan dari Jati Sari Budaya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Agil Wisan selaku Kepala Desa dan seperangkatnya. Yang saya hormati dumateng panjenenganipun Bapak Yamat dan Bapak Kayes selaku Ketua RT 1 RW 4 Jusko Sulur. Dumateng para sepuh, bini sepuh ingkang sampun pono ing pamawas serta lebda ing pitutur ingkang sampun pantes nampi saking sekar pakurmatan ingkang tansah kawula bektani. Dumateng Priagung pangemban pangempating praja satriyaning nagari pinangka dados pandam-pandamipun kawula dasih ingkang tansah kawula bektani. Dumateng para kyai, ibu nyai ingkang rintenan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi dados panetanipun kawula santri ingkang tansah kawula bekteni. Boten katalumpen dumateng para kadang tumarana, para kadang mitra werda ingkang pantes sintarsana ingkang tansah kawula tresnani. Saderengipun monggo kula dherekaken manjataken raos puja kelawan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun hamparan hambebardaya pangribawaning ingkang tumanduk dumateng kawula dasih satemah ing dalu punika. Kula lan panjenengan sedaya tansah saged makepal wonten ing pagriyan dalu punika kanthi boten wonten alangan setunggal menapa. Boten kata lumpen sholawat serta salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang syafaatipun tansah kita wantu-wantu benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Nggih sugeng dalu sugeng pinanggihan malih dumateng keluarga agung Jaranan Jati Sari Budaya. Wonten ing kaludhangan dalu punika tansah panglipur paring panglipur dumateng ngarsa panjenengan sedaya kanthi hajat nggih menika halal bihalal. Nggih. Dan pada malam hari ini, khususnya pada malam hari ini, Jati Sari Budaya mendatangkan sebuah bintang tamu, ya, spesial untuk panjenengan sedaya, ya, bintang tamunya belum nampak, masih kita sembunyikan, ya. Dan tidak lupa pada kesempatan malam hari ini Jati Sari Budaya didukung ada Tripujangga. Ya, sesepuh-sesepuhnya Jati Sari Budaya. Ada 3 Tripujangga, 3 sesepuh. Yo, mari kita panggil bersama-sama. Kita perkenalkan Tripujangga Jati Sari Budaya. Inilah dia. Ada Bopo Marni Suhirno. Menika Bopo Marni Suhirno disusul wonten wingkingipun wonten Bopo Tariat. Dan didukung di belakangnya ada Bopo Wari Wicaksono. Ya inilah Tripujangga ataupun sesepuh-sesepuh dari Jaranan Jati Sari Budaya, ya, yang pada malam hari ini menyengguyung atas terselenggaranya acara pada malam hari ini, ya. Dan tidak lupa pada malam hari ini didukung seniman seniwati kita dari Tulungagung punya. Yo, kita panggil dari sudut sebelah kanan panggung ada Mbak Fitri Jati Sari, dan disusul di belakangnya ada Mbak Vita, dan artis cilik kita ada Ade Serin, dan di belakangnya yo seniman kita ada Mas Sutres. Iya, inilah dia yang mendukung pada kesempatan malam hari ini. Ada Mbak Vita, Mbak Fitri, Ade Serin, juga ada seniman kondang kita Mas Sutres, ya, yang sengaja kita hadirkan pada kesempatan hari ini jauh-jauh dari Tulungagung. Nah,
Yo, dan inilah dia. Kita panggil bersama-sama Tunas Srikandi. Tunas Srikandi dari Turonggo Jati Sari Budaya. Yo, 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 ho, yo. Dan di belakangnya ada Tunas Putra. Tunas Putra ataupun Panji Putra Jaranan Jati Sari Budaya. Yo, hubung arep. Panji Putra Jati Sari Budaya. Iya. Iya. Ada Tribujangga, ada seniman seniwati, ada tunas putri, ada Srikandi Jati Sari Budaya, dan juga ada Panji Putra dari Jati Sari Budaya. Untuk bintang tamunya sengaja kita sembunyikan terlebih dahulu, malam. Yo, dan kali ini kita panggilkan, inilah dia yang momong bocah-bocah ataupun bapak arek-arek, pimpinan Jati Sari Budaya. Inilah dia Bapak Kayesno. Inilah dia Bapak Kayesno selaku perintis kebudayaan di dukuh kami. Ya. Nggih, menika panjenenganipun Bapak Kayesno selaku perintis kebudayaan di dukuh kami di Desa Mulyosari. Inilah dia sosok Bapak Kayesno. Dan yo, mari kita saksikan bersama-sama. Inilah lagu kebesaran dari Jati Sari Budaya. Yo.
Ya demikian tadi perkenalan dari Panji Jati Sari Budoyo. Dan berikut ini, marilah kita simak bersama-sama kiprah dan tari dari Panji Putra Jati Sari Budoyo. Semoga dipun katakan. Jati Sari Budoyo. Yuk. Bisa Pak Guru. Iya. Rian. Yo. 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 Sing prayitno den nganti-nganti akhire ya. Iki mu kowe. Rasakno iki. Kawak-kawakane setere Mulyasari. Eri. Yo. Yo. Iya. Ya op. Was. Ya. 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 Ya, iya. Sadake wis sabak berabak ya. Yo inilah dia Aldi sang tukang turu. Aldi, iya. Ya wis gulungo, ora lek ceblok, wis tipageri, ora lek ceblok. Yo. Ya, wis gulung. Ya. Ora lek ceblok wis to. Wis enek pagere. Dika. Yo. Iya, wes enek pagere aman. Yo. Yo, op, was, yo, op, rayetno den ngati-ngati ker. Yo, bantingan bene.
Ayo gini, Mbak Vita, asik. Ayalane wong kang sugih rasa hujanan ora lilo yen dheweke arep dibeda kuwi tekku aku deke dia suka aku cinta priye rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri ayo memuji murih bisa kasembadan urip bebrayan nganti tekan pupute jaman la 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 oh cinta kaya di surga sehidup semati Jatisari Budaya dan juga bolong kopi matur sudah nuwun untuk malam hari ini. Aji. Ayalane wong kang sugih rasa sujanan ora lila yen dheweke arep dibebeta kuwi tekku aku deke dia suka aku cinta iyo rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri ayo memuji murih bisa kasembadan urip bebrayan nganti besok puputing jaman la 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 oh cinta kaya di surga matur sembah nuwun